Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sallam wa sahabi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Asy-Syafi'i wa ila ruhi Abdul Albab Syekhun wa ila hadratin dini wa dinikum wa dini ahli wa dini ahlikum sya'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Berapa kalilah? 12 ya. Bismillahirrahmanirrahim. At-Tibyan. Waqad nukilah masih berapa kali? Sabar. Faslun fi raqis sauti bil Qur'an. Membaca Quran dengan suara yang keras. Waqad nukilah lan teman-teman dinukil yo diambil, dipindah sama anjamaatin saking kelompok minas salafi saking ulama salaf. Apa ikhtiyarul ikhfa'i milih nglirihake bacaan. Ada juga yang sebagian ulama, terutama ulama salaf sing apik maca Quran lirih ora usah batal, ora usah ngomik barang. Itu nak menurut ulama salaf kan banyak pendapat. Li khawfihim kok ulama salaf menganjurkan membacanya dengan suara lirih. Li khawfihim krana wedine jamaah mimma saking perkara zakarna kang mutur sapa ingsun, zakarna kang mutur ingsun hu ing ma. Karena apa? Nak maca bacaan kuwatir siji kaitannya dengan riya, ndak apa-apa pamer. Nah, terutama ada saiki wong maca Quran kan yo membiasa nganggo Pak Anil A'masyi nulis saking A'mas, kala ngucap sapa A'mas. Ya kalau mlebu sapa ing atase Ibrahim. Iku ya maca sapa Ibrahim. Berhafi ing dalem mushaf. Mushaf ya Quran yang sudah terbukukan dengan rapi. Ono sampule itu jenenge mushaf. Quran jenengan yang sudah tercetak rapi itu namanya mushaf. Wasta'dzana oleh amri izin. Wasta'dzana oleh amri izin alaihi ing atase Ibrahim. Sapa rajulun wong lanang. Fawoto nuli nutup sapa Ibrahim hu ing mushaf. Nah, ngerti nafas maca itu pernah diwaca banter kalau pas zaman ulama salaf disakeni zaman kita dan terus langsung ditutup Quran. Wa qala ngucap sapa Ibrahim layar ora weruh apa hadza iki rajul. Layar ora ningali ora weruh sapa hadza iki rajul ini ani setuhune ingsun. Ani sedune ingsun iku kuntu ana sapa ingsun. Iku akroku maca sapa ingsun. Ulasa ate ing dalem saben-saben mangsa. Wa an abil aliyati lan saking abil aliyah. Ora ngucap sapa abil aliyah. Kuntu ana sapa ingsun. Iku jalisan wong kang lungguh. Iku jalisan wong kang lungguh ma'a ashabi Rasulillah serta pira-pira sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waradiyallahu kirida sapa Allah anhum maring ashab. Pakolan mulai ngucap sapa rajulun wong lanang minhum saking ashab. Korok tu maca sapa ingsun. Alailata ing dalem ikilah wengi
kada ing mengkene surat. Pakolo mulai ngucap atau takon sapa ashab. Hada utawi ikilah kada. Iku hadduka bagian siro. Iku hadduka bagian utawi ganjaran iro minggu saking hada. Ini biasa ulama-ulama biyen. Santri-santri biyen ku bengi sakdurunge turu ki maca Quran dhisik. Nah saiki ora maca apa nang maca HP. Maca HP ora apa-apa wong sing diwaca Qurane ning jero HP. Tapi kan biyen boten. Ya makanya napa? Ya apa yang kamu baca itu ya apa yang menjadi amali yahmu. Maksudnya iki yo boten wis jamane wis berubah. Biyen ki yo bengi terus dhisik sadurunge manggon turu. Rasane jangan bengi nyekel HP ora apa-apa. Sing penting sadurunge turu abane nak marani turu utusane apa kul turu. Nggih. Sadurunge turu nyekel HP yo sak jam jam betah, tapi nak wis ngantuk aja lali. Habis misalnya terus maca kul telu berarti apa? Kul hu wa kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu birabbin nas. Tapi nak saged kul rene diwaca ping 3. Mergo nak maca kul ping 3 padha karo ngantake Quran. Nah jenengan macane pisan ya maca 10 juz. Jadi 10 itu sebanding dengan 10 juz. Nggih. Nanti waca ping 3. Bismillahirrahmanirrahim. Terus wa yustadallu nggih. Wa yustadallu lan den alat dalil. Wa yustadallu lan di alat dalil ya ulai. Kedue mengkono jamaah di hadisi Uqbah bin Amirin kelawan hadisi Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu sapa Allah Gusti Allah anu maring Uqbah. Kala ngucap sapa Uqbah sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kulo hale dawuh sapa Rasul. Nah niki macane perintah atau hadis yang menganjurkan atau sebagai dalil nak maca Quran ini konsep buanten. Nah, di antaranya ini al-jahiru utawi wong kang banterake utawa maca seru. Al-jahiru utawi wong kang maca seru utawi banterake. Bil Qur'ani kelawan maca Quran. Nah, wong maca Quran kok seru. Maksudnya apalagi ditambah pakai apa niki mik harus gawa mik niki dalile iku kaljahili kaya wong kang ngedeng bisa dakoti kelawan sedekah ya tok sedekah iki dipamerke ya entuk tujuane dipamerke wis tekan panggonane ora mergo pamer tapi apa memberi contoh kadang orang kayak contoh ya mate ora ngerti. Nah makanya ada sedekah yang ada diperbolehkan untuk diperlihatkan kepada orang lain. Ini contoh. Nah, contohnya ana wong njaluk, misalkan ana wong njaluk ya wis ning omahmu ana wong mlebu, ya kei. Ya misalkan tapi pirone ora ngerti, mbok leboke ning jero amplop. Tapi nek ana wong njaluk tolong diwenehi. Jare abah niku wong nek wis kadung napa nika tangane nyadong niku napa nak ora ana isine rasane abot tapi nak ana isine 5.000 nggo 10.000 nggo 20 iku napa enteng bagian langsung diseleke leboke jero kantong tapi nak ana wis kadung nyadong ora jenengan wenehi niki nek arep narik isin rasane ya makane jenengan entuk jangan pamer-pamerke tapi sing ora dengan pamerke jumlahi mbok wadahi amplop apa mbok wadahi kertas kan ora ngerti masyarakat lihat santri weruh kok kae ana wong njaluk nah diwenehi boten diwenehi umum menehi tapi pira boten ngerti dileboke jero amplop manehine diwerohke wong niku bentuk apa memberi
jangan memberi contoh praktek. Ojo nganti nek ana wong jaluk-jaluk ning omahmu terus napa ditolak. Umpama pas ora duwe apa-apa, ora ono duit utawa duitmu pas ora duit cilik dan duitnya 100.000, piye padahal iki kok iso gawe kebutuhan esoke meneh. Ora ono ketika iya apa sing ngono ning omahe jenengan ono, ketika iya roti. Nah, kok diceleki njero jaringan kok berase akeh, apa dicukuke beras sak gelas. Sing penting aja digawe kuciwa. Ya, insyaallah mergane napa? Tamu datang itu membawa barokah, pulangnya membawa balak dan lagi. Jajane panjenengan arep lara dadi sehat walafiat. Mergo napa? Balake wis digawa karo tamu. Bismillahirrahmanirrahim. Punten. Wal musirru utawi wong kang maca lirih, ngerti lirih nggih? Alon. Wal musirru utawi wong kang maca lirih utawa alon. Bil Qur'ane kelawan Qur'an. Iku kal musirri kaya wong kang ngumpetake utawa nyamarake. Iku kal musirri kaya wong kang nyamarake bisodakoti kelawan sodako. Sing maca Qur'an alun, sing krungu ning suarane dhewe ya ora apa-apa. Kuwi ibarate sodako diumpetke. Kancane ora usah diweroh-werohke. Ya kena dengan sodako pamerke ya kena. Tujuane ora pamer riya. Tujuane apa tadi? Memberi contoh. Tapi jangan maca Qur'an lirik ya ora apa-apa. Tujuannya apa? Ngumpetke ben ora ana wong sing ngerti. Tujuane gen ikhlas. Monggo dasare jenengan arep milih sing ndi. Nah, saiki misalkan jenengan arep maghrib maca Quran, yo gawa mik yo ora apa-apa, gen sari musolane, pondoke, mesjide, gawe tondo. Oh iki sedelo kas maghrib. Mboten napa-napa. Wal musirru rawang riwayatake bu ing hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa Nasa'i lan Imam Nasa'i. Kala ngucap sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi, ayat utawi iki tulis dhewe, ayat utawi iki iku hadisun hadis hasanun kang hasan. Kala ngucap sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi, makna hadal hadisi utawi maknane ikilah hadis. Makna hadal hadisi utawi maknane ikilah hadis iku annalati setuhune wong yusifu kang nglirihake utawa ngalonake sapa alladhi bikiraatil Qur'ani kelawan maca Qur'an. Maksudnya hadis diasat maca Quran dengan lirik iku afdalu luwe utama. Iku afdalu luwe utama minalati tinimbang wong. Ia jaharu kang nyeroake utawa banterake sapa alladhi. Ia jaharu kang banterake sapa alladhi bila kelawan qiraah. Nah di konteks hadis iki maca Quran lirih alon luwih apik tinimbang sing banter. Makanya diambil jalan tengahnya. Umpami jenengan meh maca Quran sero-sero ya kudu ngerti panggonane tur ngerti wayahe. Makanya ning ngene niku Ramadan, gitu. Biasane bar Isya bar Tarawih ana darus Quran. Tapi waktune dibatasi. Maksimal jam berapa? Nah biasanya jam 10. Itu masyarakat sudah paham. Kita tok gawa mik tok dilebokke jero apa? Jero speaker dhuwur sak kampung krungu kabeh, mboten napa-napa. Memang itu ana mangsane, tapi ya dibatasi. Nek jam 10 ya wis umpama gawa mik aja ditekake ning gone speaker dhuwur. Cukup speaker ngisor wae. Tapi berarti apa? Empan papan, empan panggona. Li'anna sodaqata karena dikiaskan dengan sodako. Li'anna sodakota krono seturuni sodako. Li'anna sodakota sirri gitu pahit. Li'anna sodakota sirri krono sak temene sodako rahasia. Sodako sing dirahasiake
ora ana wong ngerti iku afdhalul luwe utama inda ahli ilmi mungguhe ahli ilmu. Nah wong sing ngerti iki biasanya nek awake-awake sedekah ora usah dipamerke. Cuma kadang kula ki yo antarane isip kali ditampa ana wong misalkan maringi napa saiki kan sembarang diapa di foto. Alasane gawe laporan. Misalkan nek jajanan, nek Jumat berkah lan foto, di foto nak wis ditampa. Ya satu sisi ya umi paham. Orang itu butuh amanah, butuh dipercaya kalau barangnya sudah disampaikan. Tapi satu sisi mungkin nopo bantuan pada tamu-tamuane mongko dikanggo lucah fotone pun nopo dipamer-pamer ke tekan ngendi wis dilema nopo mboten ngoten niku dilema kadang yo nek ibadahane jenengan yo wis ora usah nang di foto nggih cukup jenengan dan orang yang diberi yang tahu masane iki nek beras memang perlu di foto nggih napa mboten apa meneh nak wae napa niku wae tunjungan napa niku zakat apa tunjungan BLT apa langsung ora ono sing ora di foto ya nek iso nek memang ibadah jenengan dhewe ya ora usah di foto tapi nek jenengan kurir dikon memehke ya nek di foto monggo tapi nek tak tolong sak di foto ya ora kudu diketokke wajahe wonge mesake nggih itu kehormatan. Indah ahli ilmi minas sodakoti saking sodakoh an sodakoti saking sodakoh an sodakotin saking sodakoh al alaniyati kang ngede sodakotin peke luwih apik ngede iki terus terang diketokke kala ngucap sapa Tirmidzi wa inna ma makna hadzal hadisi lan anapun utawi maknane ikilah hadis inda ahli ilmi ing dalem mungguhe ahli ilmu iku likai yakmana supaya selamat iku likai yaklama supaya selamat sapa arrojulu wong lanang ya ora ngomong lanang maksudnya seseorang yang wedok barang minal ujbi saking ujub gumun karo amale dhewe berarti padha karo sombong ya tujuane nak diumpetke gen ora entuk rasa sombong nek ora aku mbok ana sing sedekah bangga dengan dirinya sendiri padahal wong liya sing sedekah ya sak pirang umat cuma ora diweroh roke li annaladi krana sak temene wong li annaladi krana sak temene wong yusyukur kang nyamarake utawa ngumpetake sapa aladi yusyukur kang nyamarake sapa aladi bil amali kelawan amal iku la khofu ora wedi sapa aladi iku la khofu ora wedi sapa aladi alaihi ing atase amal minal ujbi saking ujub mergone nek diumpetke insyaallah terhindar dari kesombongan terhindar dari riya kama ya khofu kaya oleh wedi sapa alladzi kama ya khofu kaya oleh wedi sapa alladzi alaihi ing atase amal min alaniyatihi saking tingkah ngedenge amal min alaniyati saking tingkah ngedenge amal untuk ngucap sapa ingsun wa kullu hadza utawi sekabeh ikilah madkur al madkur sing wis diterangke dhuwur ke mau wa kullu hadza utawi sekabehane ikilah al madkur iku muwafiqun kang nocoki lima maring perkara takut dama kang dadi dhisik utawa dingin takut dama kang dadi dhisik apa takriruhum mertelaake fi awalil fasli ing dalem
kawitane pasal utawa bab fi awalil fasli ing dalam kawitane pasal minat tafsir saking pasal kang rinci sudah dirinci dijelaskan wa annahu la satune korek wong sing maca Quran wa annahu la satune korek iku in khofa bare in ana iku in khofa lamun wedi utawa kuwatir sapa korek iku in khofa lamun kuwatir utawa wedi sapa korek bisa babil jahri kelawan sebabe seru bisa babil jahri kelawan sebabe maca seru syai'an kelawan suwiji-wiji mimma saking perkara ya krohu kang sengit sapa korek ya krohu kang sengit sapa sok korek hu ing man lan yajhar mongko ojo nyerokake sapa korek. Dadi sing iso ngukur awakmu dhewe. Nah, ketoke jenengan arep mentu sombonge yo nak maca Quran ora usah banter. Misalkan komik bersyukur maca betomik banter. Tujuane ora mergo riya, ora sombong. Tujuane nampa mulang. Mulang nak alam yo murid ora krungu sami. Jenengan dituturi karena alum yo mirang-mirang ana salah ora iso ngelek. Bismillahirrahmanirrahim. Wa illam yakhaf lan lamun ora kuwatir sapa korek, tapi nek orang duwe rasa kuwatir, ustuhibba mongko den sunahake sapa korek. Ustuhibba maksud bentuke mongko den sunahake sapa korek lagu maring mak apa aljaru maca seru. Tapi nek jenengan ora rasa kuwatir atau untuk kepentingan mulang maca Quran seru gawa mik ya boten napa. Fa inkanas. Akeh to saiki ngiran sing desa mucah cilik isuk-isuk ning madrasah ning TK maca Qurane gawa mik napa boten? Oke, sak cilik TK wis dilatih gawa mik. Fa inkanas monggo lamun ana nuli lamun ana fa indanas nuli lamun ana apa al-qiraatu maca iku min jama'atin sanging jamaah mustami'ina hale kang kumpul kabeh apa meneh nah ning kono ana kelompok jamaah maca Quranan nek ora iso nggawa mik ya ora ngerti ora paham oh iya iki jebule ana Quranan makanya diwaca mubanter berarti termasuk gawe pengumuman fa napa ta'akada ta'akada mongko dadi kukuh ta'akada mongko dadi kukuh apa istibabul jahri sunai banterake bacaan apa istibabul jahri sunai banterake bacaan 5 krono perkara. Nah, ana niat-niat khusus kaya ngono malah disunahke maca sing banter. 5 krono perkara kodana kang dinginake sapa ingsun. Kodana kang dinginake sapa ingsun hu ing man. Walimalan krono perkara ya suruh kana selake apa man. Ya suruh kana selake apa man fihi ing dalem jahr al-jahra fihi ing dalem al-jahra nyatane min naf'i ghairihim nyatane min naf'i ghairihim saking manfaati ing liyane jamaah maca banter nek ngene kumpulan ya memang gen ana manfaate wallahu utawi Allah iku a'lamu luwih ngerti sapa Allah. Faslun ay hadza utawi iki iku faslun ana fasal suwiji bab baru iku fi istih babi taksinis sauti itu kaya dulu iku fi istih babi taksinis sauti
jar majrur terus idhofah. Ing dalem jelasake sunai bagusake swara. Ing dalem jelasake sunai bagusake swara. Bil Qur'ani kelawan maca Qur'an. Maksudnya nak maca Qur'an pakai lagu, pakai suara sing apik. Ojo kaku. Nah, maka jenengan ana wong maca Qur'an kadang enak dirungokke. Mergo ana lagune, ana nadane, ana intonasine. Kalau jenengan ngaji subuh alon-alon mergo ana sing wis lancar, ana sing dere. Dilagokke ketemu alon niku napa? Biasane ora jenuh. Tapi nek maca Quran kok kaku, sing ngrungokke dadi kesel, kemeng, suwi rasane. Faslun asma'a sepakat. Asma'a sepakat. Sapa al ulama Radhiya mukirido sapa Allah Gusti Allah anhum maring ulama. Minas salafi saking ulama salaf ulama kuno. Wal khalafi lan ulama modern. Ulama baru. Salaf berarti ulama biyen, kalau kholaf ulama sekarang. Ulama kuno dan ulama sekarang sepakat minas sahabati saking golongan sahabat. Wattabi'in lan tabi'in sepakat apa? Waman lan wong bahkan orang badalu kang ing dalem sakwise sahabat wattabi'in badalu kang ing dalem sakwise sahabat wattabi'in min ulama il amsori saking pira-pira ulama saking ulama pira-pira kota Mesir. Amsor itu jamak dari Misri atau Mesir. A'immatil muslimina yo imame piro-piro wong Islam. Ulama sepakat untuk apa? Ala istihbabi taksimi sauti ing atase sunai bagusake swara. Bil Qur'ani kelawan maca Qur'an. Iki berarti itu dengan kalau saya lagu ini macam-macam, atau Quran lagu ini macam-macam. Nanti lagu Quran cah cilik karo wong tua beda, gitu? Dengan cah cilik sing tak pondok tahfidz ngoten niku dengan ruwoke ning TV lagune ora kaya wong tua. Ya napa mboten? Cah cilik digawe maca kaya wong tua kok macane kaya lagune cah cilik nggih waduh. Tapi wong cah cilik kon maca kaya lagune wong tua ya urung iso. Mulane ada lagu atau nada tersendiri yang kadang untuk anak-anak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqwaluhum lan utawi pira-pira dawuhe ulama. Wa aqwaluhum lan utawi pira-pira dawuhe ulama. Wa af'aluhum lan pira-pira perbuatane ulama utawa tindak lampahe ulama. Iku masyhuratun masyhur terkenal. Iku masyhuratun terkenal nihayat masyhurati kelawan katoke masyhur. Masyhur bapak ora usah diprotes. Orang ulama, orang ning desa-desa berkiai wis ngerti. Wis ora ono sing protes nek napa niku maca Quran seru nggawe kecuali memang di daerah tertentu ya sing pernah diceritakan Abah Umi. Ya, tempat Abah termasuk nanti tabarukan dan priko dan di daerah Cirebon, Kasunahan Cirebon niku memang tertentu ya sampai sekarang nanti kali ini ora ono jembatane ya wis nyabrang metu kali lha nek banjir ya dalu terisolasi duwe motor duwe mobil berarti ora iso gawa mlebu tinggal ning jero kenapa ning jaba desa. Bahkan apa? Umi saya menika ngenteni pulang niku umi ngenteni habis isya. Ora ono apa niki jenenge? Mik ono niku kentongan. Ngerti kentongan jek nggih? Kentongan. Maghrib nggih nganggone kentongan. Adzan yo cangkem-cangkem tok. Pujian nggih cangkem tok mboten wonten. Tapi nak listrik wonten. Tapi nak TV radio mboten wonten.
Tapi nak HP hanya tertentu, ya, hanya tokoh yang boleh pakai HP sampai sekarang. Ya, kebetulan Abah sak putrane kebetulan Umi sak lari-lari pernah nanti dijak kok. Saestu nanti temriki tasih ada tertentu nanti jembatan direto. Cuma katanya Abah sudah rodok modern. Zaman Abah ngaji tabarukan temriko niku jembatan kanggo wong lanang niku kan apa kali sing gawe lewat wong lanang dhewe, gawe lewat wong wedok nggih dhewe. Cuma kemarin pas Abah kesana lanang wedok boleh lewat sini. Dulu dipisah. Kayak sekarang masih itu biasanya kalau ada acara-acara dipisah di mana biasanya? Di daerah apa? Privat, iya, atau kaum tarjumah. Kalau bagi sekitar Taman, Dumsari, ya ini kan sofa ya, ini kan sofa, mantu lanang wedok, rento, awon. Ya kita pun nanti juga boncengan, rapopo. Tapi kalau acara ya lanang dhewe, wedok dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Fanaku mongko utawi kita iku mustaghnuna ngalap cukup, iku mustaghnuna ngalap cukup anak li syai'in saking nukil sewiji-wiji min afrodiha saking piro-piro ijene akwal dan af'al wa af'al akwaluhum wa af'aluhum min afrodihim saking piro-piro ijen-ijene akwal wa af'al wa dalailu hadha utawi piro-piro dalile ikilah istihbabu tahsinil Qur'an min hadisi Rasulillah saking hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mustafid iku mustafidotun khabare dalail iku mustafidotun masyhur atau terkenal indal amati ing dalem wong umum wal khossati lan wong khusus. Ngerti kabeh ora ono protes saniki kanggo mik ya cuma niku wau kudu pan-papan bonan ka hadisi kaya hadis zayyinul Qur'ana zayyinu maes-maesano sapa sira kabeh Al-Qur'ana Al-Qur'an bi aswatikum kelawan pira-pira swara sira kabeh ya ana hadis Nabi nek maca Qur'an kuwi swaramu diapike. Ojo nganggo swara sing kaku, diapike, dilanggokke. Nah, istilah sakniki napa dilanggokke. Wa hadisi lan hadis lakot utia yakti teman-teman den paringi sapa hada rajul kalau sesuai hadis kadose Abu Musa mizmaron nggih zat mizmaron ing suling. Nah, zaman priye sahabat kesono suling. Suling kan tujuannya untuk mencari nada yang baik. Ento. Wa hadis lan hadis ma'adina orang midanget orang rumahake. Sapa Allah Gusti Allah. Wa hadis lan hadis napa? Lawahu nggih. Yakti utawi Allah. Lawahu yakti utawi Allah iku asyaddu luwih banget. Iku asyaddu luwih banget. Apane udunan midhangetake. Apane udunan midhangetake ne. Gusti Allah niku ketang Gusti Allah mau midhanget bahasa hati ngerti yo ojo dimaklumi kanggo wong. Kok mau ngaji ngene iki ora gawe ya dengan ora krungu, tur yo ora kuat suara. Wa takut damat lan dadi dingin. Apa kulluha sekabe ahadis. Apa kulluha sekabe ahadis. Boha makanya digawe zaman. Apa kulluha sekabe ahadis fil faswi ing dalem fasal as-sabiki kang wis dingin. Dadi terangkan. Watakot damalan dadi dingin fi fadli tartili ing dalem mertelaake utamane tartil. Apa hadis Abdullah bin Mughaffal
hadise Abdullah bin Mughaffal fitarji'in nabi ing dalem oleh dolan baleni nabi sallallahu alaihi wasallam al-qira'ata ing maca wa ka hadisi Sa'd bin Ubayy Waqqas lan kaya hadise Sa'ad bin Abi Waqqas Sa'd bin Abi Ubayy ka hadisi Sa'd bin Abi Waqqas kaya hadise Sa'ad bin Abi Waqqas wa hadisi Abi Lubabah taran hadise Abi Lubabah radhiyallahu anhu radhiyallahu kirido sapa Allah Gusti Allah anu maring sapa dua mau Sa'ad wa Abi Lubabah anak Nabi yang setune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi man utawi sapa wonge iku lam yatawanna ora nglagokake sapa man iku lam yatawanna ora lagon-lagon utawa nglagokake sapa man bil Qur'ani kelawan maca Qur'an. Ana wong kok maca Qur'an ora nganggo lagu, falaisa mongko ora ana utawi man. Falaisa mongko ora ana utawi man iku minna setengah saking golongan ingsun. Nanti ana hadis Nabi kaya ngoten wong kok maca Qur'an ora iso nglagokke, ora termasuk golongane Nabi. Rawat riwayatake ing hadis sapa Abu Dawud bi isnadeni kelawan isnad loro Sayyidini nggih Sayyidini kang anyar loro wa fi isnadi Sa'din lan isnade Sa'ad ikhtilafu utawi pasulayan layan dulu iku layan dulu ora ana ora bahayani apa ikhtilaf iku layan dulu ora bahayani apa ikhtilaf atau mau perbedaan manggung maca alon apa sakro itu bukan perbedaan yang prinsip Allahu a'lam bishawab.